channel YouTube Enda, nanti channel yang saya ikut dimanapun Anda berada. Oke guys, karena hujan tidak terang, Kat mau Mbak Yuli misalnya, Kat isu hujan di sini guys. Lagi tadi gini Mbak ceritanya, ada amanah rezeki untuk Mbak Nur. Oke guys, tak bacakan dulu. Jadi ini ada rezeki untuk Mbak Nur senilai 300.000 dari Mbak Emma. Jadi ini untuk dibelikan kasur lantai dan alasnya. Itu untuk yang di depan TV Mbak Nur itu loh Mbak. Jadinya Mbak Emma ini memberikan rezeki untuk belikan kasur dan celana itu untuk depan TV-nya Mbak Nur. Nah, untuk Mbak Emma ini minta didoakan pejuang garis 2 selama 14 tahun. Terima kasih Mbak Emma, jenengan mengisikan rezeki untuk keluarga Mbak Nur. Berkah barokah kanggo jenengan. Mugi-mugi jenengan sing selama iki berjuang garis 2 mungkin yang saling ngomongan. Amin. Cewek cowok mungkin yang positif jenengan. Amin. Sing dadi anak sing soleh-solehah. Amin. Mbak Nur longgar. Longgar. Masalahnya maknya tidur. Di awal kan anu guys, di Enda sudah izin ke Mae sebelumnya, tapi kan Mae pengen berkoleh. Terus nganterin Kinara apa Mbak pijet. Terus Mak mungkin Mbak Nur aja ini angsal rezeki. Yo pun diizinkan kan Mae. Kan Mae jujur ya Mbak. Ya pun tak ajak untuk membeli kasur ya. Anu guys, ini kan belum ambil uang cash. Jadi ini nanti ngambil uang cash dulu. Terus setelah itu sekalian langsung beli kasur sama stiker itu. Iku tapi apa? Iku kan langsung tanah ngoten nggih Mbak nggih. Niku rembes napa mboten jane? Nek sing niku lho Mbak, nek sing ke kulon ya maksudnya daerah omahku kan madhep ngidul lah niku. Nggih. Dan niku sing kulon nggih rembes, tapi belum sampai kasure niku belum sampai. Oh, berarti nggih mungkin nggih diparingi kardus terus nembe tikar, nembe kasur lantai ngoten nggih. Nggih. Pokoknya dia kalah kersane maksudnya kan Mboten anyar. Nggih mboten anyar. Nek anu diusahakan nanti cari sing apa Mbak dikeren iki sing plastik anu, lho Mbak, nggih. sing atasnya plastik kok ngene mae kan dadi kedai kan mboten rembes lah. Wis gitu guys, wis kita berangkat ya. Siap-siap dulu. Ya Mbak Nur biar siap-siap dulu guys. Nanti Ganti baju dulu. ya. Terus kita berangkat ngambil uang dulu, setelah itu baru ke tempat kasur, penjual kasur dan juga tikere. Ini Mbak ya. Yuk kita cari dulu lah nanti sing sekiranya satu toko. Yo, ben kita nggak pindah-pindah. Terus guys menunggu Mbak Nur dulu, cus. Oke guys, kita sudah sampai di tempat. Kita sudah ngambil uang juga. Jadi ini uangnya langsung tak serahkan Mbak Nur mawon ya. Tak kasihkan ke Mbak Nur semua. Jadinya nanti Mbak Nur yang tumbas sendiri sampai harga berapa. Terus gitu. bentuknya yang kayak apa? Pengennya sing kayak gimana? Sesuai dengan keinginan Mbak Nur ya guys. Jadinya pilih 1, 2, 3. Nilai 300.000. Ini untuk kasur sama alasnya ini Mbak. Kalau tikar ya? Nggih. Ya sudah guys, mari kita cari. Nggih. Kita milih langsung. Pilih dulu. Tapi minusnya sing plastik ini suwek-suwek Mbak. Enggak, lambat laun dek niki plastiknya kayak ngelatreki. Heeh. Tapi kayaknya mahal sih. Nek sing heeh. Karpet ngono kuwi. Mbak, ini kita meternya berapa ya Mbak? 27.500. Nah, ini ki pira ya? Nah, kayak gini berapa Mbak? 35 apa sing dhuwurne? 35. Cetoke alasnya sing lebih kasure Mbak. Iya. Nggih. Apa cari kasur rese apa tikrese? Kasurnya dulu ya.
Delok sik, Mbak. Nggih. Satu swidak rego piro, Mbak? Lipat mau yo. Heeh. 100 ukurane. Rego piro? Regane 140. 140. Niku ya kayak kalsuran gitu. Satu bisa kali. Nek ketoke 200 ya tetepan. Heeh, tetep 200. Heeh, tetep 2 meter. Iku wae. Sing 160. 140.000 ya. Tapi sakjane iki awet endi sih? Soalnya iki kan aku kan yo duwe kasur busa sing kae lho jungone pondok kae lho. Kuwi iki bener-bener lagi sediluk iki wis tipis. Mbak Roy mbak kaline 200 waduh, 200 paling ya, Mbak ya. paling semuanya 200 kasih. Yo standaran lah. Menurut sampean awet bisa anu ki apa kasur mbak? Awete lho, Mbak. Awet. Aja guyu, Mbak. Tapi Iya tapi nek bisa iki bisane cepet letai apa gak? Yo podo ae sih. Podo yo. Tapi pasti sing iki ki stoke ora kate akeh. Sing kotak-kotak kuwi sing nek sing busa kantel iku akeh pilihane. Mbak Mer pengene sing busa wis. Ya ampun. Ya ampun nek pengen nek empuk-empuk, Mbak. Nek empuk-empuk. Wis tau ngono lho, Mbak. Nggih. Nggih sih. Ya wis sing urung tau wae. Ngenteni Mbak sik Mbak iki. Mbak mau yang 160. Piro? Satu lah. 5 nggo sapa ya Mbak Kamen? Aku sapa, Mbak? Nah, iki karek milih karpet. Nah, iki karek milih. 160 yo. Kok sik yo? Ya. Tak tunggu kok, Mbak. Sabar aku sik milih iki juga. Ya wis, jam milih-milih. Iki korteng. Jam milih-milih sik. Ya tok iki. Alas sing mesti gak rembes ngono lho. Kan soalnya dinggo ning kaya lemah, tanah ngono kuwi. Ya kirane ngene itu. Iki ya, gak rembes. Iki sing aku sing 17,5 sak meter iki. Gambok longi. Karena mulai aku nambah. Longi iki 1.000. Lah itu setengah iki. Manut Mbak Mer pokoke gua cuma ngambil kan nek ono rego iki nego iki 35 sampai 50.000 nek iki muni piro iki? Loh tapi yo gak sampai 50.000 tetepan iki lho sing iki lho. Sing iki kan sing iki kan sak metere kan 17,5. Lah iku panjangnya piro? 2 meter berarti. Berarti kan Mbak Mer istilahnya kan Kalau 3 meter lah, kan lebih besar dari kasur reka. 3 meter. lebih besar dari kasur kan iso tinggal alas anu. Cek nyandak Mbak berarti Mbak. Cek nyandak nek iki. Kok nek nyapu-nyapu kan gak pakai kena nganu lho Nggih. besar. Ya karek sampean pengennya sing ndi? Nek awete ya awet iki. Ini maksudnya kan kayak lebih anu iki Mbak Pisan ngono lho. Nah iki yo ngene tok ukurane pun juga sakne ning Mbak Mer. Soalnya kan kasurnya kan cuma 140.000 kan Mbak. Sisanya kan 160.000. Iki nek 3 meter berarti piro? Hitung aja lah paling kayak 30.000 lah ya. Nek 3 meter berarti kan mau 90 kan. Lah iya. Piye ayo. Kaline dhuwur lho yo. Dhuwur lho. Iku panjangnya berarti ya 2 meter. 2 meter kali yo. 2 meter berarti. Lebare Malah gak apa-apa iso yo iso nggo maem bareng. Iso nggo karpetan. Iso nggo klemahan. ayo. Tapi sak mini-mini nek Soalnya nek iki ukurannya standar, Mbak. Standar tek kloso lah ya. Nek kloso, nek karpet ngene iki kan ora nek sing 3 meter. Ya ini aja ini sama ini 3 meter ini 3 meter sama kasure sik nek ben dicikukno sik ya Soalnya Mbak cek iya yo ini piro ini 3 meter terus sing kasure sak tapi Mbak longi lah tapi. artinya ayo Mbak longi lah. di sini yo. ayo po Alah Mbak wis roh iki. guys apa guys ben anu sik guys ya apa disiapkan dulu nanti wis disiapkan
Oke guys, jadinya beli karpet yang ini. Baik kita luwe kok kene ngono ya meterane. Luwe kok sepuluh. Heeh. Maksudnya gak dihitung kuwi. Oh, gak dihitung. Luwehane gak dihitung. Heeh. Dadi sing bolongnya digratisi ngono lho. Lah piye bose jajal gratisane sing gratisi? Halo. 3 meter. Walah rekoso ya Mbak meternya kan. Alah ya. Alhamdulillah. Bahaya kan? Bahaya kan? Iki ketoke sak jeron. Apa Mbak iki? Ayo kowe, Mbak. Nah, kita enten Gak aman. Man, guys. bau HP iki kok. Sing kono ndek mung digratisi, guys. Mas Ben. Ben, bakule bingung nek nyuwek. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun nyuwek karpet. Monggo. Iki ajeng pundi? Nggih, monggo. Bingkong dikurayake kok. Itu sak sret ngono desa. Kok kene lho. Seret banget. Lho, jeker to? Mbake jeker. Terus guys, jadinya memilih yang ini. Iki ora nek mbake rasa njaluk kurting iki mbake kabur iki. Dia anu guys, apa? Toko langganan kalau kita mau beli apapun pasti di sini. Jadi ini mbak-mbak ini wis padha apal guys mbek kene. Enggak. Ada juga. Telu papat to meneh. Ketake nganu iki pantes dadi kelompok kader. Biyen mesti kader kono mang telu papat mang. Dadi kelompok? Nggih. Ayo ngene iki ukur kene. Backing vokal penari apa? Backing vokal. Banget. Terus guys, ini sudah dipotongkan. Naboi ora iso naboi. Mbak Mur gimana perasaannya Mbak Mur? Perasaannya gimana? Nggih. Itu ditokol panci. Boten siap nggih. Kenapa-napa, Bu? Kayak wangi lho Mbak ya. Ya, wangi jare. Oh, alah ya. Iki wangi, Mbak, delok-delok. Lho piye to ki? Sing tuku kok dewan. Jadi aku kon wangi. Alah guys. 110, Mbak. Ngene. Tengah sing ngene col Mbak, col. Ngene gak. Apa sih? Sing kok iya sing wis tau, Mbak ngono lah. Aku wis tau. Sudah guys, ini bayar. Nggih, tadi kasur sama karpet. Terus ini nunut tas siji guys, contoh. Kok tak izin sisang. Anu pinten 231. 230. Kamu apain buka dompet? Ya korting lagi. Kandani yo e. Korting 1000. Korting 1000. Ini Mbak ngijoli. Ini mau 9.000 tasnya bose. Kok 10.000 susuk 1000. Gak apa-apa. Malah badi Mbak niku Mbak. Terima kasih. Neng guritan. Guys, mari kita bawa. Nyuwun sewu. Iki kasore sing dipilih Mbak Mur. Karo kuwi karpete, guys. Waduh, iki dek ndi iki? Nek gowo piye terusan? Ora nggo baje gede. Turunnya langsung. Kan dhuwur. Ora nek jarenge marah yo e.
Mbak, eman-eman nih, Mbak. Oh iya, gue friendin, Mbak. Jajal nek rene piye? Nek jablas rene. Jeblas ning sirahku, Mbak. Mbak. Kita kok Siti, Mbak. Wes ben bingung iki kok. Piye Jal? Nyetir malah piye? Ngono. Bingung nek gopo. Sampeyan mlebet riyen Mbak jenengan cekeli mungkin. Lah kok Jessica ketok dalane apa ora? Ketok. Ketok. Wes mari kita berangkat pulang. Cus. Enggak apa-apa. Oke guys, ini kita sudah perjalanan ke rumah Mbak Mur, gue nambahin durasi guys. Alhamdulillah ya Mbak Mur, rezeki di bulan Ramadan. Mbak Eva. Mbak Ema, terima kasih. Jenengan dan niki nanti paringi momongan. Ya Allah, 14 tahun lama ya Mbak. Nggih. Maksudnya ki kok melihat sebetulnya itu ngoten le kertas nek jenengan butuh kasur lantai. Menawi ki kertas pas niku le Mbak. Jenengan bacaan niku le. Nggih, anu malah berniku lho paling Mbak. Dewi ini ku malah sing anu Mbak, sing kasur kamar niku malah ya Allah. Sing napa? Dan Mbak yo. Dan ku gendengi klorot gak dulu gak roh ya gak tak deloki biasane kan yo boten ae sing kasur kamar. Lah, amalah HP turu. Ya, barang ngono ditokno pipake, ditokno bantal-bantal wis telus kabeh. Lah sing kuwi, sing kasur lantai sing nang arep TV kuwi, wis terpaksa tak kerosiki, tak anune kan mesti ngeres Mbak ya kan tanah. Terus tak pindah nang jero kamar, ku nek turu nang isor ki nyamuke waki Mbak. Ku kan enten sapine lah dadi nyamuk kan lembab nggih Mbak teng mriku. Terus kuwi tak leh nang kamar, kuwi terusan dilemati kasur lantai niku. Sing kasur jero terus dipepe. Oh, nek kasure kapok, Mbak. Yo busa. Oh, busa. Nek busa mending Mbak cepet kering. Oh, yo. Halah nek kapok to blat. 5 tahun lagi garing paling. Nggih Mbak nggih. Lah untungnya ki kapok ambil ya. Saiki kapok malah lebih mahal, Mbak. Lah nggih mahal saiki ratusan jutaan regane. Tapi ya Mbak ya guys ya karena apa ya, boleh ini kan yo angel terus sepertinya yo kok kesehatan kok piye yo ora roh guys. Tapi zaman biyen kan ana sing kapok keliling anu ning kasur ning Mbak. Saiki jek. Jek. Makanya dhewe nane kan nggih Mbak Mbak to. Yo Tapi kita ayo akeh calo-calo. Regane tidak masuk malah akal. lebih mahal kapok, Mbak. Tapi nasi koyo pemanas kok bisa niku malah harganya mahal kapok wis berlipat-lipat lah malah. Lah nggih mending bisa nggih sakniki wis jelas empuke golekane gampang. Wes guys, iki kita perjalanan dulu. Saya iso makan ya. Ya kan Ya kadang tak omongin iki. kadang makan kadang ora, Mbak. Pas wayang-wayang tertentu Mbak. Guys, kita perjalanan dulu menuju rumah Mbak Mur. Alhamdulillah terima kasih Mbak Ema. Ini benar-benar sangat-sangat bermanfaat ya Mbak Jen. Semoga menjadi amal jariahnya buat Mbak Ema. Apa yang menjadi hajat Mbak Ema semoga cepat terkabul, mendapatkan momongan yang soleh-solehah segera secepatnya. Amin ya rabbal alamin. Guys, gak kuat omongin guys, mual rasanya. Gak terasa iki puasa ya wis entuk. Pinten, Mbak? 17 hari. Ya, 17 hari. Guys, ngono ae iki seperti apa? Menyambut keluarga Mbak Mur dengan kasur baru.